Ring sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? Kula. Sinten cekeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didi pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iya ngurangi sini-sini aku to Tin. Lah piye to? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep piro sesideman rung karo anake njaluk 50. Lah ora nek sing kono nek 50 nek ya digake 50 kok 10. Lah iki mung 10, iki ning cacahe 5. Iki mung kari loro, sing telu dimplep iki. Kok kari telu nyo. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora. Engko ngrembug. Kita tani sik nek areng anu nyo 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho nduk. Walah kok ya 15 men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila, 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 senanangan gila, gila. Aja dibalik ke, Pak. Aja dibalik ke apa, wedi karo aku. Semelang ya, wani nyolong di dalang ini gede walate. Aku nek-nek ngisor, tak anggap koncor apa-apa. Ini nganggu sandangan Jawa ini, jangan macem-macem. Lah, pripun? Ya, ya, weh, kurang ajar karo aku, aksot ke ya mandi tenan. Ngesot ke kayak dewa. Hmm? Kayak dewa. Dewa ini rak gede tur dawa. Lah, ini jenengan apa? Dewi. Dewi ini apa? Gah, lah, jangan terus ke, jangan kok aku ini pernah-pernah lu. Aku nyamping ngomong ke kok. Si Deman. Ya, diatur lagi, si ngapi, lu nyekel telung puluh. Telung puluh ini nyamping bawa tok. Lanjut tembangnya, si nembang siapa? Ya tambahi. Ya, aku ini wong dalang ora tipis. Nyo. Piro sik? 50. Oke. Aku iki lamur iye. Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lah kok saiki wis mundak, maune budek saiki lamur. Kan dientel-entel cilik ngono lho, mbok di mbok dijereng ngono. Yo, Jek. Coba dijembeng. Iya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki. Iki duit utawa jari iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkul murah. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayo apa-apa. Iya. Iya sesi Deman. Wiwi ini neng gon aku ming selawe kong ini ki. Kokean berarti? Kokean. Ya dibalik ke. Oke nih. Eh, kok ngen aku? Lawe tak tambah 30 pak. Oh iya. Kok anggap ora? Ini umang samplok. Nggak pake. Oh, nah aku dadi tukangan, bapak kaya liwat karo tak tutuk ke bagini dok. Lah ngapa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Nah. Oh, nggih. Andere. Andere sang peke. Pria bagus. Kang olah budaya. Tambahi nek iso. Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 kuwi ora metu kok 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei. Hei. Njaluk dikapakke. Hei, kowe iki njaluk dalang kok, hei. Anggep apa wae. Pak, apa piye no? Hei. Anggep aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Ten di mau ya.
wis kondang to nek kowe iki sinden budek. Anjene niku sing marai yo. Ayo nganti penontone iso ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti ditut ngetet diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku yo. Sampeyan niku mboten mboten jelek aku yo. Mboten ngono. Ya ngerti kowe le ae ngono sih. Takon aku Pak sing sinden ae. Ha nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budek nika ayune budek Kang. Ya ora sing ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sampe iki. Eh? Ah ada. Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik kok iki. Hah? Hei. Hei, hei, hei meneh. Anjenengan cetha kok gak aku. Cetha wae kok. Mau meni piye? Saiki coba sapa salah siji. Ik nyekel mic iki. Kowe mau nembang opo iki? Caping gunung, Pak. Caping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Grungu ta? P ora sae wong apik kok E. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Eh. Nah, aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Eh? Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono kowe omong ora awakku dhewe kok kowe. Aing. Wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajam. Soan menyang ayo kota ayo sakmon soan menyang kota gede rada serak-serak yo kelemon kok no adem lho Pak adem ra wae yo jenengan adem mboten ra aku katok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Kok adem ora kok ngaku katok. Jenen desane nek adem cok aku katok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Werti nggo katok cilik. Hmm? Nggo katok cilik. Asa karepku. Gedhe nggo namu rodha. Ya ora meh padha. Ah, lemune kaya ngono kok. Ngono nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Wis ati yo. Eh? Boh ra ati, Pak. Bendoro. Bendoro. Nah, kowe nginting terus to aja, Parjo. Ha iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dekne semene. Cah dukding. Bendoro. Bendoro. Dewe kok iki ning wasis ngung
Bara. Dia. Dia Sulestyo. Pijer ngincangake alis. Terus mundur tresno. Terus tresno sesideman. Monggo. Luweh becik suasanane sigra adem e kaya ngene kok. Yo yo. Thank you.
esuk. Priwen, Pak? Ya rapi kepriwen, kepriwen, kepriwen. Rika tuli takon mengarep, kaya takon nembang kaya kowe. Takon? Takon siapa? Tak. Tak. Apa ya? Priwe sih ngomong apa nih? Nek takon iki takon nembangi bojone kono apa? Diperintah. Diperintah tuli nembang sing apik. Oh iya. Yeah. Cara Banyumasan bae. Yeah. Apa rika arep cara Sunda? Sunda bae ya? Hah? Sunda bae. Sunda bae. Iya. Yeah. Sunda bae sing apik. Yo. Iya. Yeah. Apa? Bajing loncat? Iya. Yeah. Bajing loncat apa? Bajing loncat. Bajidur kahot. Bajing bajing kahut. Kuwi bajinge wis kesel ora mlumpat-mlumpat. Ya sing apik-apik sing bajidur kahut sing supaya kancane bisa latihan. Iya iya bajidur ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Dibawani tapi nek nyung urung bisa joget. Ora apa-apa, ora apa-apa, lompatan gulung-gulung ora apa-apa. Gulung-gulung kaya ombak. Iya. Kuwi ya dibawani maring apa baji kluncat enggak apa-apa, ora apa-apa mangkuk-mangkuk terus mlebune bajidur kahot kaya kowe. Oh iya kaya kowe. Iya. Iya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen. Nyonge jajal mesti tuku ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyengat nembang, Pak. Ya, wis nembang sing apik. Ih, apa kenapa, Pak? Apa? Apa pada bail pada bedding? Bisa ora apa-apa kok. Ripet timen Rika. Temen udu timen. Temen ya temen ya timun ya terserah pokoknya. Pak sing seru yalah. Apanya? Nah. Ah sing seru. Iki sing ndak sing sing ngender wis lemes. Pengen kaku, Pak. Ajari kawarai ayah kowe tuh. Jerene lemes. Bocahe nekate ora jamak-jamak, tuh nek gelem dikakok nari kan malah bingung. Gunung. Tulis suarane apik timen bisa keder-keder kayak kowe ya. Udu timen. Temen. Temen. Iya, apik temen. Galunggung kapungkur. Malah mendesah-desah. Ora, nyong ngrungakna suara Rika kiye kayak melu nangis kayak gue. Oh, muk lagi mendesak. Suarane kayak wong nangis kayak kelaran-kelaran piye tuli nangis. Iya kena lara kok, Pak. Iya. Gue nembang lara gulune. Terus nak, terus nak, aja cerewet. Gunung darani cerewet. Ya aja kaya kowe, tulis seniman aja kaya kowe, aja nesonan. Aja jengkel. Aja jengkel. Iya. Gampang tua. Telaga Sakawaya na. Rembeci Yeah.
diringi cara ngene iki ya Mak. Iki nek carane yojo jenenge jineman. Oh iya. Jineman? Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Iki jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Kulo dikamuni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti? Maksud nyong dalange lah. Lah ya kaya kowe. Nyong bisa maca pikiran Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Lha nek bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyong, Mbok. Rika tuli gegeden rumangsa ya. Ya men sing penting pede. Iya aja kaya kowe tuli blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sidane akeh timen terus ngisuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, Mak. Ya ya ngisuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa kuwi? Kae lu radio apa sing diputer geneng? Sing diceklek moni kayak gue. Tuli rasa MP3 Rika bae tak ceklek mesti moni. Nyawa gak diceklek ora moni kok meneng bae. Ya wis apik kuwi apik. Yo dados bajidor kahot. Mangga.
Blegono. Blekonang, blekonang, ble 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 blekonang, blekonang. Ayo wae. Cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Blekonang. Seno is in the house. Gupa. Seno is in the house. Gupaku. Gupa. Sapa? Ayo wah. Anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur para lenggah? Heeh. Apa mangayu bagio? Betul sekali. Derek mangayu bagio. Niki mereti dusun dulu ya, Pak. Dudu, merti. Mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Telogo, telogo, ora telogo, ora telogo. Yo telogo. Heeh, telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku wis takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Podo. Oh ya. Merti dusun Rasulan nek cara mleku nang kene merti telogo. Merti telogo, podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek, melek, yo, melek. Melek. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama. Iya. Ketemu tetangga-tetanggane. Mugo-mugo sing dadi apa jenengane? Berdoa, doa, doa. Basa Jawane pandonga apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng, ngajeng. Mas luweh aku ya bingung. Keto wae. Pengajeng-ajeng kuwi. Pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Bang ajeng ajeng. Pengarep-arep. Pengarep-arep warga mblekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandur. Sing tandur tandurane iso subur. Amin. Toyone kata. Terusane mengko dodole iso laris. Kulak. Kulake murah. Adole. Adole larang. Nah. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko lek adol ya saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani blese tlaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, tlaga kuwi dinggo tadah udan, nek tadah udan dinggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting air banyak toyone kathah. Heeh. Kalau ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Salani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Nggih, eh, Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing pondhe. Pak Camat sing aku kae busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disanguin ya pulangnya.
Jauh. Ya kaya disanguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Oh, jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis, dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Ojo. Kecuali nek mereka memberi, ndak apa-apa. Kalau ini beli enggak memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Nah. Tangan harus di atas. Betul sekali, Jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Pandur njaluk aku. Yang njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah, genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor Seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya, kuwi artine apa ya? Kuwi nek bahasa Inggris. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the house. Seno ning jero omah. Seno ning jero omah. Ya dek ya mbiyen pertama sak durunge nyinden dek ngerap kok. Oh. Ngerap ya padake. Lagune keras sakti po leng gawe aku kuwi. Piye lagune keras sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Seekor iki kok seker seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Pak, puskesmas berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Sik, Pak Camat puskesmas itu tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Katanya kok kaya pekok gitu itu. Kok pekok tuh? Lah wong kita kok nyindir ke mana? Sudah Pak Jajel lah Pak Jajelnya. Yo apa ya? Seno sakti. Ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari. Seno sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol. Kowe iki lagu keras sakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben nengke wae. Sak omong-omongane pokoke. Yo. Nembang apa? Soan samnika menembangkan menapa? Ya yo, podang kuning ngono, kembang rawi ngono. Podang kuning napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Okay. Men pengendange diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ayo, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Yo, men lukir dhisik. Yo, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Heeh. Tembange apa? Gerajakan yo. Oh duduk, lanan dong andong. Lanan dong andong itu terlalu cendek. Ya ora apa-apa sing cendek-cendek wae. Ora, ora sing dawa moh aku ora cendek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh iya pokoke men wektune iki iso dawa. Oh, padune to. Padune ngopo? Ya ben tek wektune to. Ya. Kok lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Apa? Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburuyu lho. Ki viral iki. Viral dengkulmu melocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak Cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Nah, iya, sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya ding. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kok iso ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku mbiyen nyadurke tadi dalan. Bengkel kok. Eh bengkel. Ora jumbo. Mangga. Nggih, niki wong anggen bawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter njaluk dhuwit.
Nek nyuwara ya apik ya, Mak. Ayo nek omong larani ati. Kenapa Pak cangkemku salah? Ora, cangkemmu bener. Nek salah tenan wis tak dedhek wingi-wingi. Nyeram biayi. Gendere iki tabuhan, Jo. Ilangane nggok kok. Ya. No suan taro. Banyu. Banyu wangi. Hati-hati lho, sak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Iya, Pak. Kulan gunung wetan segara. Ya, gue seneng aneh, Rak. Marahi Pak Camat kundur, toh. Pak Camat? Oh iya, berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo yo buyuk ndak, yo lunga yo ndak salah njaluk idit sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat rang nggawa dhuwit berarti ne. Sendok iki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India. Tang iki gedheke tang-tang. Iya. Tong tang tong kuwi gedheke. Gumelyare. Joketi, sing pas lho yang joget Ramadhan. Iya, nek ngerti. Rung ready aku. Pas Denko rung ready, rung tau sinau bareng. Mau bengi kan wes dikendangi Mas Denko. Ya wes, tapi ya masuk ngapal ke sewengin dasku buyar ya Pak. Ampun yang dasku buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah pilih nyinden, masuk awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya. Nyupuk ndas, monggo. Ya. Thank you.
Sembah nuwun. Ya di ngapura iso nang joget kaya ngono. Iya. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis I'm
matur sembah nuwun. Khususon kilarohi Kisino Nugroho bin Ki Suparman Alfa TK.